Halo, assalamualaikum Besti. Kali ini aku ngerambat iki nang Tegal nang kebon mburi omahe Masku. Lah iki nang kebone Masku iki akeh wedhong pung sek enom-enom seger-seger akeh banget iki tak petiki. Mari ngono ramung sing metik wedhong pung iki aku ameh metik tomat nang pinggir kandang. Lagi iki wet tomate iki gorsi tok tapi ndadi akeh cuma lagi ijo-ijo ya wis ben apa engko kena nggo sambel lombok ijo. Lagi aku tekan ngomong ya Besti, iki langsung aja godhong punge tak poteli, kemudian dikumbah terus digodhog dhisik. Banyune wis umum iki godhong punge terus dicemplungke. Lah iki ben ora kesuwen karo ngenteni godhong punge empuk, ben ora galau saking kesuwene ngenteni sing empuk ben karo disambi nyanyi. Ingin rasanya ku hadir di pesta pernikahanmu. Siapakah yang merebut hatimu? Bertahun ku siram bunga di taman, mekarnya dipetik orang. Ayo, sapa sing wis tau njagake jodone wong. Alah ya wis yo sesang gagas masa lalu, sepentingnya masa depan wae aku bersamamu. Mantep ora? Lanjut ya iki mau serampung sing godhog dongpong, lanjut iki tak gaweke telur dadar tahu putih. Nah iki semateng iki terus dientas wae. Kluban godhong puhunge wis rampung, wis mateng, dadar ndoke ya wis mateng, lanjut iki gaweke sambel tomat ijone. Iki bahan terus tak siapno kabeh. Terus dirajang-rajangi ben ora meledos-meledos, ben iso santai kaya ning tepi pantai ngono kae leng goreng. Iki ya terus bahannya digoreng ngono ae, diosreng nganti layu, nganti mateng. Nah iki bahan sambelnya mateng terus dientas, terus tambahi gula uyah karo micin seperti biasanya ben rasane iki enak. Yen kowe seneng nganggo terasi ya ora apa-apa, pokoke iki sak senengmu, sak karepmu, sak seleramu wae. Nah iki sambel wis lembut langsung tak grojoki minyak panas umum mumpal-mumpal. Lagi ngene kita wae Besti, menuku dina iki enek sambel tomat lombok ijo, kluban godhong pung karo telur dadar tahu putih. Monggo mak Bestiku kabeh wis kaya niki enak mare nagih pokoke. Ya wes ya Besti, sekian untuk videoku dina iki. Aja lali like, comment, subscribe ya. Yang seneng karo konten-kontenku aja lali di-share nang ngene tangga teparomu, pacarmu, pakdemu, mbokdemu, mbak iyomu, masmu, wong tuamu utawa calon mertuamu. Matur suwun.